Jojo ketiga. Ini Mbak Diana, biar nyanyi 2 lagu. Nanti Pak Mantan tak berdaya. Oke ya, Pak Mantan. Aku ra nyangka kowe tega karo kanca. Jarene kanca gendeng, bojoku kok sering tega. Apa ra ono kimcil liya sing doyan kowe. Nganti kowe niku bojone kanca dhewe. Kowe kancaku sing jarene CSU. Bojone kanca dhewe ora mikir kancane tumindak sampe nae malah tandang keblonyo kau rebut pacar kudu sok dari belakang mana aku tahu ku akan kau arjukan kadang-kadang kau keju tak tahu sopan santun kau dustai diriku sabenane hatiku lara nanging aku mencoba rapopo. Kurang apa, kok kowe iso tega? Apa ana salahku terus kowe niko